Nuwun para miyarsa. Katuraken sugeng dalu. Sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng Ketoprak Mataram Sumber Muda. Ing wekdal dalu menika kepareng marak sowan wonten asanipun sangyaning para lenggah. Katuraken sandiwara Ketoprak Mataram kanthi lampahan pecut penjalin petuk. Naskah kasusun dening panjenenganipun Bondan Nusantara. Wondene para paraga ingkang kepareng nderekaken ngayahi jejibahan wonten ing dalu menika. Krama yuda kadherekaken dening sedherek Ipan. Genduk Nilosari katindakaken dening sedherek Vicky. Mas Nopi kalenggan menika dados Sura Adilogo. Sindung Riwut katindakaken dening sedherek Tono. Nyai Adipati katindakaken dening Genduk Zahra. Sainem katindakaken dening Nadia. Saiman katindakaken dening sedherek Adit. Wondene sedherek Dika minangka Sasra Yuda. Kang Mas Saul kalenggan menika minangka Sasra Bahu. Senik katindakaken dening sedherek Sena. Mbok Gendro katindakaken dening sedherek Rina. Wondene Yogi kalenggan dalu menika minangka Jambul. Wondene Zulham minangka Panembahan Senopati. Purubaya kadherekaken dening sedherek Udin Mandaraka, kadherekaken dening sedherek Handa Tiwul. Nanang minangka tumenggung alap-alap. Wondene Aziz dados Tuyul. Wondene Buta kadherekaken dening Sidik lan Fiat. Tumenggung Singosari katindakaken dening sedherek Suhar Wiraguna, katindakaken dening sedherek Ijin. Wondene Nyi Roro Kidul katindakaken dening sedherek Sevin. Para miyarsa sinela ungling pradangga kadherekaken karawitan sanggar seni Pacul Gowang. Kanthi waranggana Nyai Ria lan ugi Nyai Blorong. Para miyarsa kados pundi babaring lampahan pecut penjalin petuk. Sumangga sugeng mirsani ngantos paripurna. Nuwun, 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 matur nuwun.
batin. Kowe aja wedi. Aku ora bakal ganggu siku kowe. Kepara aku bakal mitulungi kowe. Mula kowe ora perlu wedi. Nuwun sewu. Panjenengan menika sinten? Ngerti yo. Aku pepatih Kanjeng Ratu Kidul. Ratu Putri sing nguasani segara kidul saisine. Lajeng asma panjenengan menika sinten? Aku Mbok Roro. Dene nggonku mrepengi kowe iki merga diutus pepundhenku. Jalaran Kanjeng Ratu preso yen kowe duwe kretek becik kanggo mulyake anak bojomu. Injih. Matur sembah nuwun, Mbok Roro. Matur sembah nuwun. Ora mung kuwi, Krama. Kanjeng Ratu uga dawuh marang aku supaya paring pitulungan marang kowe. Estu menapa? Wah. Anjih matur suwun sanget. Aning pitulungan menapa ingkang badhe pun paringken kula, Mbok Roro? Nek kowe temen-temen kepengen muktekke anak bojomu, aku bakal peparing pusaka wujud pecut aran Sigar Penjalin. Ya sarana pusaka kuwi kowe iso muktekke anak bojomu. Waduh. Matur sembah nuwun, Mbok Roro. Matur sembah nuwun. Mung wae pecut Sigar Penjalin kuwi ana walere. Nek kowe laku sesongaran utawa dak siya marang pepadanmu, pecut Sigar Penjalin kuwi ora bakal mandi. Apa meneh nek kowe nganti nyingkiri bebener, sapu denda bakal kok tampa. Injih. Sendika ngendikanipun Mbok Roro badhe kula candhi. Lan kula mboten badhe kesupen. Mula saiki maju. Pusaka iki tampanana. Injih. Sendika. Rene perlu wis rampung. Aku mundhut pamit. Muga-muga kabegjan tansah nyanding uripmu. Injih. Matur sembah nuwun, Mbok Roro. Matur sembah nuwun.
Ayo mandek. Kowe kabeh ora kena neruske laku. Sak perkara wanter gawe pepundhenku. Wong-wong Mataram ora kena mlebu wewengkon Giriwana. Kowe aja ngatur muka. Aku sak kanca memban dawuh Kanjeng Panembahan. Kaya nimbali sowan sesembahan. Aku ora peduli. Sesembahanku Kanjeng Adipati Sumar Dilogo. Rasuti deku-deku ning ngarsane sesembahanmu. Suaramu ngabangke kuping. Minangka senopati, aku sinampiran Purbawasesa bakal ngrampungi kowe sak kanca. Apa mbok kira aku wedi? Ora, Aku sak kanca prajurit pilihan. Kanca ngetaku. Mati bakal tak wujudi. semono uga aku minangka duta ngrampungi. Baliku kudu nggawa keterangan. Apa sebabe Suradilaga ora gelem sowan lan asok glondhong pengarang-arang ing Mataram. Budheka kowe weruh. Picao kowe krungu. Sesembahanku wis nyawiji karo panembahan Rangga Jumena ing Medion. Merga Kanjeng Adipati wis priksa yen Mataram bakal ngelar jajahan mengetan. Aku ora peduli. Sesembahanku Kanjeng Adipati Suradilaga. Iya arep ngopo? Arep apa? Budi tak sembadani, bangga tak rampungi. Cok, maju! Aja melayu! Lagi ini prajurit Mataram ki mung sepele. Iya, Kang. Ora ngasih kepringet wis ndok play. Oh, Kang. Nek pancen kowe ngaku sekti, maju bareng. Aja maju pokok siji. Ayo, maju bareng. Aku sing bakal ngrampungi kowe sak kanca. Sapa kowe? Jenengku ora ana tegese tumrap kowe. Cok, Rajab! Anakmu kuwi kurang ajar. Apa ora totok kandhane nek nyolong kuwi tumindak ora apik, ya? Isih cilik dadi maling. Gedene sok dadi grayak kuwi. Mbak, lara mbak, aku disabeti. Yo kok sih yo Le, talara esek.
Nyuwun ngapunten, Den. Jambul niki salah napa kok maksudti? Alah, kutok api lapor, trenggiling api mati. Anakmu kuwi wani-wanine nyolong telok godhokan ning omahku. Bareng konangan mlayu gendring ngalor kono kae. Telane kuwi yo nem diuncalke ning kalen kula mae Mbah Dira. Ayo kae. Nek ora kowe sing ngajani ora kelakon anakmu nyolong. Wa ampun matur ndakwa to, Den. Ngendi ana wong tua ngajari anak nyolong jupo. Arep kok kula wong ora duwe. Ning kula tesih iso mulang anak supaya tumindake becik. Eltut. Ning ngendi wae wong ki nek melarat, uripe keserakat, mongko wis kepepet ra iso mangan. Arep nang ndi meneh parane? Lupute ngapusi. Hayo nyolong kaya anakmu kuwi. Ning kula mboten, Den. Nek pancen jambul kleru, kula sing njaluke ngapura. Kula tesih sago mulang anak supaya mboten baleni tumindake. Ora ngandel. Pokoke aku ora trimo. Rehne anakmu wani nyolong lan kowe sing ngajani, tak gawa kowe ning kelurahan. Ampun, Den. Ayo. Ampun, Den. Sampun Pokoke kudu tanggung jawab. digawa. Den, ampun, Den. Arep tak gawa ning kelurahan. Mergane wis ngajani putumu nyolong. Nek kowe ora trima, ayo melu sisan. Biyen sak omah iki mlebu kunjaran kabeh. Piye? Gelem? Nggih, kula ngertos, Den. Ning nggih sareh riyin to. Ora iso. Den nganten gendera niku mbok ampun duka rumiyin. Enten rembug nggih dirembug. Enten perkara mbok nggih dirampungi to, Den. Lah. Kowe iki ngapa melu-melu? Sik kelangan telo ki aku, sik rugi ki aku kudu kowe. Nggih, Den, kula ngertos. Nek perkarane mung perkara telo, kula Den sing tanggung jawab. Kula sing saguh ngijoli telo sing dijipuk jambul niki. Monggo, Den. Niki arta kula mang beto dinggo ngijoli telo sing dipendhet jambul. Piro iki? Niku Sike. 5 kepeng, Den. Ora percaya aku. Mangetang riyen nek mboten pitados. 1, 2, 5. Ola oke. Ya, jane ra apa-apa neh, bangane rentuk ijol. Tagone bali besel. Awas ya, Le. Titenono janji tok baleni. Oh, takon ijoli tikel 10 kowe. Ya. Sampun, Den, monggo kula. Awas kowe yo. Kowe iki piye to, Le? Kok gawe isin wong tuwa ki piye? Simbo ki ora tau ngajari kowe nyolong. Kenapa kok tumindak ngono? Apa kowe lali kandhane Simbo? Yen nyolong ki tumindak ora apik. Iya. Aku ora lali, Mbak. Aku yang ngerti nek nyolong kuwi ora apik. Kenapa kok langgar, Le? Apa sebabe? Sebabe aku ngeleh, Mbak. Sedina durung mangan. Simba yo ora ngliwet. Lah jar aku kon mangan apa, Mbak? Walah, Le. Apuranen Simbo ya, Le. Simbo sing luput. Simbo sing kleru, Le. Simbo ora duwe beras ngliwet, Le. Simbo ora iso ngrumat kowe. Kaya lumrahe wong tuwa. Monggo bapakmu ora tau ning omah. Ora iso menehi pangan kowe, Le. Wis to. Kok yo rasah tetangisan. Nyonem. Jambul kon mam kono nem. Iki mau aku entuk tiwul. Kono gek dimam ning mburi kono nya. Terus suwun nggih, Pak. Iya. Ayo, Le. Ning mburi karo Simbo. Ayo, Mbak. Pripun niki, Pak? Pripun? Uripe awak dhewe kok dadi kaya ngoten niki pripun?
gubuk ming nunut. Sawah ora duwe. Mangan ora iso ajeg. Duwe bojo wae ora tanggung jawab. Saben dina lunga ora tau sapa omah. Napa nek ngoten iki kula kuat, Pak? Yo ngene iki nem jenenge pacoban. Ayo semono kowe iki ya kudu percaya nek kabeh pacoban sing diparingke Gusti kuwi ora bakal ngungkuli kekuatane menungso. Nggih, Pak. Lan saiki aku tak bloko karo kowe ya nem. Lho kok pripun, Pak? Bloko perkara bojomu nem. Sing ora tau neng omah kuwi jane aku sing ngakon nem. Jenengan sekaken, Pak. Iya. Bojomu lagi tak kon laku prihatin neng saurute pesisir kidul kono nem. Ya sapa ngerti sesuk iso nemu kabejan nem. Pak, kula bali, Pak. Kang Rama, kowe bali, Kang. Iya, Nem. Penuwunku kasil, Nem. Kasil piye, Kang? Piye? Aku arep diswitake ning Mataram, Nem. Ning Mataram, Kang. Iya, Nem. Ning Mataram. Sira kabeh tanpa guna suwita ing ngarsa mami apa gunane kekucaan nampa ing saben sasi lan bisa amrantasi ucapake asma Duh Kanjeng nyadong tetuka lepat amba denak sami atur mumung gawe
Sithik-sithik duka menika wonten pisowanan Kang Mas. Sing kebangetan iki menos-menos iki. Meng karo cah desa. Mongko ya ijen. Kok mlayu gendring kaya kancil duyak macan. Apa kaya ngono kuwi? Aku ora entuk nesu. Andekno nek matur nek ngersaku. Kanjeng Adipati mboten watos. Petaram tentu kawon. Kawan-kawan, gundul watos. Lho, rak terus kasar to. Nang dalem menika nek duka mesti keladuk. Ngendikane tekan ngendi-endi. Sampun Kang Mas, sakmenika lenggah rumiyin. Monggo lenggah. Tujune ana Diajeng Wurya. Upama ora Sampun to. Kang Mas rak dereng mundhut priksa jlentrehipun to. janji wani cemut tak dugang. Sindung riwut. Kula Saiki matura sing cetha supaya penggalihe Kang Mas ora duka wae. nyuwun sewu Kanjeng. Sekawit prajurit Giriwana mila saged ungguling jurit. Nanging wonten tiang dusun ingkang biyantu Wadyabala Mataram. Sasra Bahu, Sasra Yuda boten saged nandingi. Kok ora iso nandingi? Tiang menika beta pusaka, wujudipun pecut, ampuhipun kagila-gila, yen pun tamakaken nuwuhaken perbawa ageng. Apa yang ngono Sasra Yuda? Injih Kanjeng. Injih piye? Injih leres Kanjeng. Ayo, laras ki. Laras piye? Pusaka menika mila saestu ampuh nalika dipun tamakaken. Kula sak kanca dipun buncang lesus ageng Kanjeng. Mboten namung menika Kanjeng. Meneng. Aku ora ndangu kowe. Nyuwun pangapunten Kanjeng. Sasra Yuda. Kowe ngerti wong kuwi sapa lan saka ngendi? Kula Piye? Heh? kula mboten ngertos Kanjeng. Oh, pikiranmu pancen landhep dengul. Kowe kabeh seneng. Nek aku kuwirangan. Yo. Kowe bungah nek aku didukani Rama Panembahan Rangga Jumena. Merga ora iso mbetengi Giriwana saka trajange wong-wong Mataram. Ngono. Nyuwun sewu Kanjeng. Sejatosipun kula sampun pados sisik melik. Tiang dusun ingkang biyantu prajurit Mataram punika naminipun Krama saking dusun Pucung. Malah miturut pelaporan piyambakipun sampun kaparingan pangkat tumenggung dening Kanjeng Adipati. Apa yang ngono Diajeng? Nuwun sewu Kang Mas. Wiwit rumiyin kula sampun matur. Kula mboten nayogyani Kang Mas mbalela dhateng Mataram. Ning ayom dhateng Medion. Mboten kok malah gajah gelar tanpa serati bela dhateng Medion. Kowe kok malah werna-werna to? Kula matur menapa wontenipun ingkang lepat kedhe dipun wastani lepat, ingkang leres kedhe dipun leresaken. Nyi. Kowe iki wong wedok. Bebasan swarga nunut neraka katut. Hanjeh mboten saged. Wanita utawi priya menika sami-sami gadah wenang. Menapa kula lepat menawi kula ngginakaken wenang kula kangge ngemutaken garwa ingkang kula tresnani? Menapa kula klentu? Wis. Aku ora butuh padu. Arep aturmu tritil kaya bedat 1000 muni bareng. Ning kowe ora iso ngalang-alangi karepku. Sasra Yuda lan kowe kabeh. Kula age budala menyang Medion aturna lelakon iki marang Rama Panembahan Rangga Jumena. Sendika.
Sini, Pak. Alah, wong ki nek agek sial. Suket godhong dadi musuh. Kabeh-kabeh sarwa ora kepeneran. Ngene salah, ngono salah. Lah piye to? Aku ki kurange apa coba? 6. Ayu. Isih prawan. Wis cekel gawe. Mangko ya duwe omah, duwe sawah, duwe ingon-ingon. Sapi 40. Kebo 53. Wedhuse 71. Pitike 144. Bebeke 3. Lah kok arep golek bojo siji wae angele ora jamak. Biyen tau dirasani lurahe Giri Suka. Urung sida kelakon, lah kok stroke. Wes tau dirasani cah enom kidul ngebuk. Jebul wonge rada kentir. Njur wingi lagi arep dilamar. Wonge tiba saka wit kambil. Hayo modiar. Rak sial to aku ki. Kok kaya ngerti glibete bekle sumber to? Wah, jebul wedhuse Mbah Sangadi mucul. Umpama sing liwat bekele sumber tak oncit tenan. Lah piye to? Wis ditukokke jarik, iket, stagen, kamus karo keris gayaman. Lah kok malah minggat? Karang cah lanang jaman saiki angel dipercaya kok. Ketoke resik, bagus, lencir, manutan, jebul uripe gandul sing wedok. Kok beda karo ndoroku ya? Atase ra tau metu saka keputren, ngerti-ngerti nyoh entuk bojo. Nek, Senik, sapa ya? Kok ambune kaya tau tepung to? Lah, rak tenan. Ampune. Wong kok lesio-sio men ya kowe. Ketularan ratijo kowe senengane nyanyi wong. Ya. Rasa sok gampang nesu. Men, Kok kerep pilih nesu? Dadi lemu lho kowe iki. jangkrik. Aku ki jane arek matur karo sapa? Ndoromu. Matur apa? Ning rasah ding. Arep matur apa? Tak aturke ndaraku. Rasah. Ayo, Wedi aku. lungguh sik. Tak aturke ndaraku. Duh. Lungguh sik. Kene iki. Lungguh. Kene iki lungguh. Kene iki. Gusti Allah. Lungguh ngisor. Oleh tangi kepiye mengko? Lungguh nang ngisor. Sik. Yo ngalah. Ndara. Iya nek. Ono yu. Ono. Den Putri ora nyare. Ki ora kono ndene. Yo ngalah. Anu Ndara, ajeng matur wigati. Iya, mengko aku dono. Kepiye? Kon ngenteni sedelo yu. Sedelo? Nek kowe sing matur lho. Yo ngalah suwi men kae ngopo to diajeng ki? Yo ngalah. Serak keju aku. Tesih dangu mboten, Den. Ora nek aku dirut kas metu iki. Delongkas yu. Delongkas. Kan ana sedelo. Yo ngalah suwi meneh celungan meneh pisan kas. Nembe napa to, Den? Aku ki lagi lho
iki yo pengen kala-kala macak dadi diajeng. Ora ben ngetoprak dapukane emban be. Apa-apa ki yo nganggo papan. Nek kowe sing dadi Den Putri, hayo bubar to prake. Hai ora, mesti do seneng nggih napa nggih? Gelut, sik muni wong 12 kae. Hai, aku rasa rujo nek kowe sing dadi Den Putri. Mergane kowe iki meri. Mergane ora wangun. Wanget, nggih ta? Yah, kowe mantap, beuh, kowe wangun ora. Beuh, salah. Sopo ke? Sopo? Lah kae sak tak laporke kae. Ayo sumingkir sik. Panggone arep dinggo. Ayo laporanmu mengko wae. Mung sliramu kang dadi telenging ati wis lawas anggonku nunggu amung tansah ngleledha ngeling ana rikala dina kepungkur sliramu nate ngendika tresno lahir trusing batin Nilosari senajan to rupaku ora bagus dedekku ora piteksa ning gedene rasa tresnaku dhuwure ngungkuli Gunung Merapi jembaring luwihi segara kidul jamak wanita ayu ora ana sing kaya sliramu Neng, saestu to. Kang Mas, dereng nate kagungan garwa. lho tenan Cahayu aja meneh duwe bojo nyedhaki wong wedok wis durung tau jih malah nalika ramamu arep mundhut putra mantu aku rak kaget to aku ing atase cah desa kok arep dipundhut mantu Nayaka Praja Mataram Sinaosa Kang Mas saking dusun. Ning, kula sampun tresna kok. Mergi Kang Mas labu-labet dateng Mataram, negari ingkang kula tresnani. kejaba kuwi aku dhewe yo mantep kok duwe bojo enom ayu luwes mongko pinter lelati tak seneng to aku Ah, Kang Mas menika lho. Mbok ampun ngeten to, ah. ana putri kok ayune kaya ngene Ah, Kang Mas menika lho, sakit. lara apa penak Sakit Kang Mas. ah ora ah ana ming dijiwit kok lara iki lho sapa iki diajeng sliramu mlebu aku tak nemoni dayah dhisik Nggih Kang Mas. sapa iki gregon-gregoni Le, bapakmu, kae bapakmu le. Pak, Bapak. Aku kangen kowe, Pak. sapa iki Kuwi jambul Kang, jambul anakmu. anakku aja ngawur kowe ayo ngalih ngalih Kang, kowe iki piye to? Jambul ki anakmu. Aku sainem Kang, sainem bojomu. mo kowe iki lali apa mung etok-etok lali wilah iki tunggalane gerangan ra enak melu gawe kisruh nggonku bebrayan
Kang, kowe iso kandha ngono to? Adoh saka desa tekan kene. Tarewangi mlaku karo ngepet nyeleh. Aku mau nuruti anakmu sing kangen kepen ketemu kowe. Kenapa kowe mentolo nundung aku, Kang? Aku sainem bojomu. Iki anakmu. Bojo. Anak. Ketemu bilang perkara kowe iso kandha ngono. Aku ki durung tau duwe bojo, Ji. Wae, Mbok. Bapak ora ngakoni aku. Ora le, Simbo ora arep bali. Simbo arep ngelingi bapakmu le. Kuat, Mbok. Bapak. Nah. Iya to. Bocahe wedi. Ketara nek kowe menghapus. Kowe nganggo piranti bocah iki dienggo mucengke asma. Iya to? Mbok kowe iki aja sia-sia karo anak bojomu. Elingo, nalika kowe isih urip rekoso ning desa Pucung. Tak akoni. Aku pancen saka desa. Ning aku ora tepung kowe. Apa meneh karo anakmu. Aku go ora idep karo wong wedok. Aku ki priyayi. Pangkatku Kanjeng Raden Tumenggung. Umpama aku duwe bojo. Ayo luwih mesti milih bojo. Sengoro milih anak. Kang Rama, tembungmu wis nyocok atiku. Patramu wis gawe tatu sing ora bakal ilang ing sadawane umurku, Kang. Umpama kowe ora kelingan aku, ora kelingan bapak, ning mestine kowe kelingan anakmu, Kang. Anak. Anake sapa? Aku ki manten anyar, Ji. Durung tau duwe anak. Mula timbang saiki aku ngundang prajurit takon undung kowe. Kowe becik kowe lunga sadurunge mahi cilaka. Kang, kowe wis tegel tenan. Kowe ora kelingan tresnaku, kasetianku, lan panalongso sing nyanding uripku lan urip anakmu, Kang. Rasa nangis. Rasa nyandiwara. Aku wis ngerti karepmu. Kowe. Karo kowe. Sengaja gawe tontonan dienggo ngrusak jenengmu. Mengko nek jenengku rusak, kowe sing nemu bunga. Mbok, ayo bali, Mbok. Bojomu pancen lali tenan, Nem. Ayo bali wae, Nem. Neng, atiku lara, Pak. Lara mergo boten diakoni lho dadi bojo. Alah. Lara digawe dhewe kok nyalahke liyan. Wis kono ndang lunga. Aku kesel nanti nonton sandiwara sing kok gawe. Yo, Aku sak sepet nyang kowe. yo, Kang. Ayo lunga. Tak terima-terima lek mudah sia karo aku. Muga-muga wae sing gawe urip buka atimu satemah kowe gelem bertobat. Rasa iyik. Minggat. Minggat. Kang Mas. Kang Mas. Mana kula boten sekeca semoga pangkat menika. Janipun menika dos pundi to? Yang istri menika garwa panjenengan. Nggih. Aku sumpah. Aku ora tepung karo wong-wong kuwi mau. Nuwun wun. Monggo. Monggo kira-kira Wiraguna. Iya, Di. Kok janur Gunung Rawuh mriki wonten menapa kira-kira? Cekak aos wae. Ngemban dawuh dalem Kanjeng Panembahan, sliramu katimbalan sowan saiki. Menapa kira-kira priksa wigatosipun? Kanjeng Panembahan dawuh supaya sliramu nggawa prajurit sak cukupe kanggo ngrangket Adipati Sura Adilogo mati apa urip. Menawi mekaten monggo kula dherekaken. Iya, Di. Sapat, Pak. Kula nuwun Ndara Putri. Ayo, rasa wedi.
Anu Ndara, marak kula menika ngiret Mbok Gendro tiyang ingkang asring ngintun palawija pala kependhem dateng katumunggungan piyambakipun badhe matur. Matur apa? Nyuwun sewu Ndara. Kula nyuwun sewu tenan lho niki. Kula badhe matur bloko ning Ndara Putri Nilasari ampun duka nggih. Wis to, gek matura, apa perlune? Nek carane tiyang dusun den kula sing sami rondo kalian remi niku anu katemenggungan sampun kelebon kucing gundulan Ndara. Tembunge sik gampang Ndara Putri Nilasari sampun kapusan. Kapusan kepiye to, Mbak Gendro? Aduh alah kepiyene iki? Blok ora. Ayo bloko. Ndara Putri malah nemen. Nek kowe ora bloko. Wo, aja takon-takon dosa. Ingsun Patrapi Pidana Pati. Lambemu Sena. Iki piye to? Ngadep bendara do sembrono. Nek kowe do guyon terus, tak tinggal lunga lho. Nggih Ndara nyuwun pangapunten. Ngeten Ndara. Gusti, nyuwun pangapunten Ndara. Kula ndeprok niki. Ngeten Ndara. Kula wau rak semerep tangga kula medal saking katemenggungan. Sareng kula setitekaken jebul niku anu sainem kali anakipun jaler. Lah ingkang sepuh menika bapakipun sainem Ndara. Terus apa sambunge karo aku? Aduh. Nggih, dos pundi nggih Ndara menawi pareng matur bloko. Janipun sainem menika mila. Mila semahipun keng garwa. Dene lare alit menika anakipun Ndara Nggung Kramayuda ingkang wonten dusun Ndara. Aturmu kuwi tenan. Estu Ndara estu. Ah mbok sambar bledek kula. Tenan apa Nilasari? Kula mboten matur Ndara Panembahan. Kamas Kramayuda mila sampun matur Ndara ing ngersa dalem. Manah kula saestu kesenggol dateng patrapipun Kramayuda. Menapa malih sak sampunipun mireng unjuk aturipun Nilasari. Anakipun Tumenggung Yudanegara. Kula menika tilas Senopati wah. Adipati Arya Penangsang kemawon. Tatas mengsah kula. Lah kok sak menika kula dipun remehaken dening Kramayuda. Menapa ngaten menika manah kula mboten benter wah. Kula Panembahan. Saumpami Kramayuda dereng bidal dhateng Giriwana, tentu sampun kula pidun.
Jalaran wani matur tura dhateng kula. Ning sareng sampun kelajeng nyendikani dawuh. Rangket Sura Adilogo kula kedah kados pundi? Kula boten mai ben Panembahan. Lepat nyuwun pangapunten dalem. Pamanggih kula perkawis menika prayogi dipun penggalih kentun. Sebab Silira dalem tasih kedah menggalih perkawisipun para adipati Brangwetan ingkang dereng purun nderek ngayom dhateng Mataram. Mbah Juru leres. Punten dalem sewu Kanjeng Panembahan. Kersa dalem manunggalaken Brangwetan menika bobotipun langkung awrat ketimbang Ramayuda. Awit manut warta ingkang kula tampi, para adipati Brangwetan menika dipun pandegani dening Rangga Keniten. Sampun sami masanggrah wonten Medyun. Kang Mas Purabaya menika leres. Medyun sampun siaga kegiatan. Kepara sampun nate pasulayan mengsah prajurit Mataram. Menawi mboten sabut dipun rampungaken. Bibasan geni seplik mungging rapak. Menawi enggal mboten dipun sirep tuntu badhe mangombro-ombro. Perkawisipun dados saya ribet. Mergi Kramayuda nyela-nyela apus krama dhateng sampeyan dalem. Semantena Panembahan. Menawi sampeyan dalem ngersakaken supados perkawis menika enggal rampung. Kula sagah ndadaki. Medyun badhe kula rebat sarana landheping dedamel. Wayah Purbaya. Kula Mbah Juru. Kula mboten mai ben dhateng kasugdian dalem. Ewa semanten kersa dalem mboten badhe kalampahan saderengipun Giriwana dipun telukaken. Jalaran lampahipun prajurit Mataram saking sisih kidul kedah nglangkungi Kadipaten Giriwana. Rak nggih mekaten to Panembahan. Nggih kajeng kula mila ngaten. Saderengipun dirubasa Medyun kedah dikupeng langkung rumiyin. Kang Mas, isin. Kula wirang. Kula nyuwun pengayoman, Kang Mas. Kosek to. Sliramu ki ngopo? Teko-teko nangis nyuwun pengayoman. Menawi mboten sisip menika rak Raden Arya Wuryan. Kadangipun Ipih njeng Pangaran Benawa. Ugi garwanipun Adipati Sura Adilogo. Injih, Kang Mas. Menawi Kang Mas mboten kersa ngayom kula trimah pejah, Kang Mas. Yo. Nyuwun pejah, yo nyuwun pejah. Ning lungguh sing prayoga dhisik. Ora perlu nangis, atine ditata. Sendika, Kang Mas. Nek wis lerem atimu, saiki matura sing cetha. Apa darunane dene diajeng wurian marak ning Mataram? Kula dumugi Mataram mergi sampun dipun tundung kesah dening garwa kula. Sebab kula mboten sarujuk menawi Giriwana ngayom dhateng Mataram. Malah sakmangke sasampunipun Giriwana saged dipun bedah dening Senopati Mataram ingkang nama Kramayuda. Kang Mas Adipati saya kongas. Kok aneh. Wong kalah kok kongas. Ki piye nalare? Mergi Kramayuda saged dipun bujuk supados malih tinggal lan dipun jumenengaken adipati wonten Giriwana. Welah, kok ngono? Ramayuda kok dadi saya nekat. Bareng diparingi kalungguhan, kok banjur duwe watak adigang, adigung lan adiguna. Punten dalem sewu. Manah kula tumut mboten trima. Sinaosa Kramayuda
Yuda semah kula. Nanging kula ugi nyuwunaken pidana. Jalaran semah kula boten namung damel isin kula, nanging ugi ngrisak wibawanipun Narendra Mataram. Kowe bener Nilosari. Wong sing ora setya marang pepundhane, luweh-luweh marang negarane, ora pantes dadi kawulane Mataram. Wajuru lan kabeh sing padha sowan. Kula panembahan. Rehne Krama Yuda tau munjuk yen anggone duwe kadigdayan merga diparingi pusaka penjalin pethuk. Mula pisowanan enggal dibodholake. Jalaran aku bakal tedhak ngidul sowan Kanjeng Ratu Kidul. Sendika. Mbah. Sik nonton sik oke. Ora weruh sampean. Matane. Loh. Lho. Loh, disopo sik? Wah, ora tak sopo kalau penonton kok ngene kok. Wah. Iki contoh ki sing anake Karang Taruna ki Karang Taruna Suder. Sumber. Lah iya. Baleni. Ber. Ber. Sumber. Sumber. M Bayem. Bayem. M Jojo.
Ngapunten nggih Bu, niki lanangan ninyo nganu. Ora iso ngomong bayem, ngoten. Mboten napa-napa nggih. Nggih niki sugeng dalu Bapak Ibu warga Sumber. Giri Soko. Lah ya ki penere Sumber to, Mbah? Iya, Giri Soko. Sumber nggih niki sugeng dalu Pak Lurah nggih tesih wonten. Sajae wis kondur. Tesih nika tesih nenggani. Weh, lah pesaning petengan samar kok ya. Niki Mbak Wahyu nggih tesih wonten sugeng dalu ugi kalian ibu-ibu bapak-bapak sedaya mawon didongake. Heeh, pokoke jan iki kok guyub rukun iki kena nggo contoh. Sangat antusias sekali warga Sumber jan. Sing bina ya Pak Lurah. Jos pokoke lah. Ana paribasan, kaireng-ireng margi weteng tak kandhani. Aja ngece. Aja ngecepe lah nek karuan aku ora mau apa nenge. Ora gawe-gawe. Wah aku tau golek sowan Pak Lurah ki. Tok golek mubeng-mubeng nang andingku aku ngerti pane anu udut nih kendeng-kendeng iki Pak Lurah. Ning ngene kahanane ngopo kowe bengok-bengok kowe? Sampeyan iki mau arep ngelokke nek Pak Jamin iki ireng ngono to? Arep kowe margi weteng. Aja ngono kuwi sampeyan mau wis bar disangoni to? Bar disangoni. Oh, sithik ngene njaluk. Ya aja ngono ki berkahi. Matur nuwun Pak Jamin, mugi-mugi lancar rezekinipun. Sehat selalu panjang yuswa. Nggih panjang yuswa nek rezeki lancar pangapunten aku iso nyipta. Nggih, kalian warga mriki mugi-mugi sehat terus. Amin. Lah iki panjang yuswa piye, Mbah? Panjang yuswa kuwi lho. Sampeyan ngomong apa? Aku ora ngomong apa-apa kuwi. Iki tak kandhani to. Ki sedhela nang Giri Soko ki apa no pilihan lurah. Heeh. Warga masyarakat ora milih jamin rugi. Jamin. Pak. Aku ki laru-laru aku ki. Nggih, kula nuwun Pak Lurah pokoke jan matur nuwun kalih Karang Taruna nek mboten Karang Taruna niki do ngawontenaken kaya niki sengara kula jengko. Kula niki sak jedungo ten iki ngendi jeneng? Sumber. Sumber kopi. Pernah teng kopi panggang kopi mriki. panggang sek niki. Wae dek ben ate mriki kula pas ra bayar. Untung tutup kae. Ora tagih aku. Ya ora ngono kuwi ning ki penak papane lho, Pak. Nggone jembar. Wis difasilitasi apa-apa. Tempat riase nggih wonten. Lah iya. Makme nggih saking mriki niki. Iki mau to? Heeh. Apa lawuhe? Hah? Lawuhe apa? Aku tenan sing masak sapa yo? Enak. Ikimu sing enakku sambel goreng. Segane terus iwake. Iwake apa? Hah? Ketoke ora ana sambel goreng ki? Hah? Ora ana sambel goreng? Ana. Sambel terasi. Sambel terasi apa ngomahku mau ya sambel terasi nek kene ora enak. Pak enak to, Pak? Enak to? Aku ora mangan sik tak rumati tak gemulih. Lah iya nggo ngangkut nek anu dhewe ora iso to, Mbah. Iki wis entek iki. Nggih. Nggih. Saiki sik dereng entuk benjing taun wingke nggih. Sabar. Muga-muga sesuk iki terus ketoprakan meneh. Wah iya. Door price luwih akeh. Nek iso ya motor ngono. Motor. Oh tak kira motor. Saiki nyuwun karo Pak Lurah. Nggih, ajeng pripun Pak Lurah? Mesake lagune napa Pak Lurah? Mesti ndandut kae. Nggih, niki nembang-nembang nggih Bu ben gaya ben mboten ngantuk nggih Bu. Nggih, manut piagane. Monggo manut piagane. Waduh do katisen kabeh iki. Yo alah melase cah. Wis do madang urung Mas? Lah tangan ana sindene ting jepret loro. Kita rondo kempleng nggih. Oke, kita joget bareng. Yo. Yo. Asik. Asoy. Sini sayangku. Gende wae aku. Allah, kenapa kamu kedinginan? Awene cedak wong wedok alergi. Tak peluk sini. Sini toh. Tarik yo. Ayo, ayo. Yo. Kaki ngarete. Gak wae ora numpak taksi. Iringan ta tuh. Opo ora wedi timbang ijen nek
kancane. Agleresan Mas alias kabatulan. Rancane kathah rata kabotan. Tenane. Yen purun enggal-enggal ngrencangi. Cocok. Tekan ngomah mangke kula pijeti. Cocok aku. Yo! Toplas wong lagan golek momongan. Tindak blonjo napa Mbak Yu badhe pindah. Ampun gelas sampeyan ampun kuciwa. Ora. Kula ronda anyaran ditinggal lunga. Awan-awan lunga blonjo nang pasar baru. Rawan rondo tumrap kula pancen penting. Ning Semarang tuku gelang apa antengan. Paduan. Josu malang nyampe ronda dijamin kempleng. Kae kempleng apa mlakune wis akeh kok. Yo ora. Dadi radem. Yo, Ndak pundi Mbak Kayu badhe tindak pundi. Katingaren tindak wae ra numpak taksi. Dewean apa ora wedi timbang ijen kula gelem ngancani tak kancani. leresan Mas Oh tenane. alias kabatulan. Asik. Belanjane kathah rata kabotan. Ora apa-apa. Ayen purun Bukan. enggal-enggal ngrencangi. Heeh. Tekan omah mangke kula pijeti. Tenane, Dik. Tenan. Ah? Pijeti ngene. Makasih. Tak gendong apa piye? Toplas wong lagan golek momongan. Tindak blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan. Ampun gelas sampean ampun kuci. Ora. Kula ronda anyaran ditinggal lunga. Awan-awan lunga blonjo nang pasar bae. Rawan rondo tumrap kula pancen penting. Ning Semarang Mas Ah. gelang apa antengan. Paduan. Josu malang nyampe ronda dijamin kempleng. Wah, ngandel aku. Aku kempleng. Mau kempleng kok ngono. Arep jajal apa piye? Apa? Ora neng kok rada kempleng kok akeh ngene iki. Kuwi lah sampean. Wah, jan. Wah, Banyak ya, wiyagane Pak. ya semangat banget. Engko seragam, engko ya sik utang to kuwi. Duh. Ora makasih kok iki. Wah, sindane loro teng rekeni. Pak Eh, jebule iki ibu-ibu iki mau do ngenteni dorprese. Barang dorprese wis dibageke terus do mulai kae lho. aduh pres loro kok sing nunggu wong 1000. Ning sing mau kan ya wis do dibagi to Pak dorprese oke. Oh, mau wis ana to? Ono. Ora ngerti aku. Makane sampeyan mangkat gasi. Gasik. Gasi iki kecore ngono. Lah iya aku mikir sore nang kene kok. Andekne ya sik do jenak kaya. Nek ajeng do bubar. Niki dereng do ngantuk to, Bu? Niki tembange napa meleh? Oh, langsung gubuk asmara, Pak. Sakniki niki diganti sing luwes. Hotel Krusek. Alah padune sampean sering wae. Mentereng to ora. Gubuk Saniki napa sesuk? Sok ben. Nggih. Saniki. Lah iya apa karuan saiki tari sakniki apa sesuk. Heeh. Ya ayo taren karo wiyagane. Lah iya, aku sing keplok wis sing nyanyi. Kepiye to? Lah iya aku sing ngeploki ngene iki lho. Aku sing nyanyi. Heeh, aku sing Sampeyan linggo. keplok. Lah penak temen.
Aku miagani ku lho. Ya ora iso sampean nyanyi karo aku. Iya. Kene, nang kene. Laren sing apik karo Mas Piyoga. Mas Yoga, niki ajeng minangkani hotel krusek. Gemang. Bubaro wae. Mau ingon barang kok. Ayo Mas. Ora makasih kok. Sindene ling ngrangkel ngene iki. Langsung seragenan mawon Mas. Ben penak dijogeti. Wah, fotoku malah duduk-duduk seneng aku. Ayo yo. Yen liwat aku kelingan kupok kae biyen tak goleren. Ning cagak kebak tulisan warna abang tanda kasih sayang. Jenenge gubuk asmara biyen kae tak go adoh tresno tanpa bantal tanpa kloso bot abote ke taman asmara Gubuk kae Padawati wiwit biyen tumeka saiki. betul Gubuk kae kebak crita. keceritaan aku Wayah wengi nganti gagah rino. Catatan sajroning ati ora luntur saya merahati aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara tarik yo ya yo Yen liwat karepmu kelingan karo ora karepmu gubuk kae Ayo to. biyen tak goleren. Gubuke kono. Ning cagak kebak tulisan warna abang tanda kasih sayang. jenenge gubuk asmara biyen kae kanggo adoh tresno tanpa bantalan tanpa kloso bot abote ke taman asmara Gubuk kae nyimpen wati. iya memang betul Wiwit biyen tumeka saiki. Gubuk kae kebak crita. Wayah wengi nganti gagah rino. Lecek laren sik. Wambekan wah aku rasa ambekan kaya bis wae. terus bae drujur yo Terus piye? Aja datan sajroning ati ora luntur saya merahati aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara aku ki ya bingung Piye? ning kene iki dadi abdine awake dhewe iki melu sapa ta iki Lah kuwi ora dong melu sapa? lah mbuh Apa awake dhewe saiki nganu sikek ya, Pak?
Apa ning pasar sik golek-golek apa ngono? Hah? Ning pasar. Golek Iya, daman. golek damen aku tak kon mangan damen ngono kok. Awake dhewe niliki ning jare gubuk asmara ana ning kono kuwi lho, Pak. Wah ning ngono ya ayo ditiliki Ya, wae. tak tiliki sik Yo, ya, Pak ya. ceket. Soal esuk. Toh, saiki wayahe awak dhewe seneng-seneng. Ayo do diombe. Yo. Enak. Sura Adilogo lan kabeh wae. Kula sakwise perjurit Mataram mundur, aku kepengin suka parisuka. Sampun kuatos Kanjeng. Ledeke sampun samtok. Ledek saka ngendi? Ledek saking keceme watu leter kan. Yen ngono, enggal dikeparke. Selak ora sronto pengen ngiping. Nggih Kanjeng. So, ledeke enggal dikebarke. Bubar! Kabeh bubar! Padha ra gelem sumingkir bakal tak rampungi. Hei, sapa kowe? Wani murang toto ning kene. Aku Saiman. Moro tuane bedas lagi. Kurang ajar. Arep aku biyen mantumu. Ning saiki aku sing kuasa nang Kadipaten Giriwono. Kromo. Atimu gampang miyur. Nyawang gebyaring donya. Saiki kowe pancen wis bukti. Ning kowe lali karo anak bojomu sing tetaunan mugemi tresno lan kasetyane nalika kowe isih rekoso urip ning desa. Ngerti yo mo? Bojomu wis bali ning alam langgeng. Anakmu dadi calolo. Mergo ora kuat nyangga. Lara ning atine. Eling mo. Eling.
selagine asu wae. Nek saben dina diwenehi rontokan pangan karo bendarane iso niteni. Kenapa kowe ora? Rek. Aku ora butuh kandhamu. Kromo. Kowe pancen iso ngepreke aku. Ane kowe ora iso menggak. Dibanding mangsa kala. Aku Om Digdaya. Ora tedas tapak paluning pandi. Ngerti yo mo. Aja umuk kowe mo. Aja umuk. Sak dhuwure gunung isih ana mega. Sak dhuwure mega isih ana langit sapitu. Prajurit. Aku njaluk patine Saiman. Ngendika? Ayo. Rancang! Ayo mo, kowe aja meneng wae. Nek kowe duwe pusaka sing ampuh kuwi, kake tamakno. Aku ora gigrek mo. Keparat. Ketaman penjalin penuh jengkelang kuandamu. Ayo mo. Gur semono kowe mo. Barat. Kromo. Penjalin petruk wis ora mandi. Mergo kowe wis lali karo sumpahmu marang Kanjeng Ratu. Nek kowe gelem mertobat, pangapura bakal tumiba kowe. Mergo sejatine aku dudu Saimanmu. Terus kowe iki sapa? Sapa kowe? Sawangenmu. Sawangen. Sejatine aku sapa mo? Mbok Roro. Panjenengan Mbok Roro. Kromo, kowe wis nglanggar sumpahmu. Mula saiki wis titi wancine, kowe kudu melu aku. Ampun Mbok Roro. Ampun Mbok Roro. Kula badhe mertobat Mbok Roro.